Iya lah. Pak. Anda apa leh? Apa minyak sing tinggi takde ya pak? Aku jenuh ya pengen kaya konco-koncone pak. Boleh pak kau ingin terus ya pak. Aku jenuh ya pengen kaya konco-koncone sinau padang gue lampu. Pengen di sepeda kaya batir-batir ya pak. Iya nih ya leh. Nek takdir ya sarjana bisa dirubah. Neng yen nang bapak ijane wis berusaha ngasih rono rene gula duit durung cukup mbo nyeneng awakmu sementing koyo le sregep sinau sing mbo cita-cita yang muga-muga kelakon mbo kuwi dadi polisi, tentara, dadi dokter penting. Bapak wis seneng banget karo Gusti Allah, wis bangga ning ati rasane ya Le ya. Pak, ana apa Le? Mengke nek kula ngerantau oleh cita-citane kula jenengan teng griya piyambak Pak, mboten ten rencane Pak, telepon. Bapak nang mah wis ana sing jaga ya Le, ya iku Gusti Allah lan buku iki sing dadi kenang-kenangan saksi bisu. Lali ke Wisinau nggih pak anak yang gue lilin sehingga gue sinau ya moga-moga sonek wis neng luar kota bisa kirim duit gue pasang listrik ya Leo. Amin pak. Menawi pulau teng rantau buatan sukses berikut pak teng rantauan ibu uripe niku keras pak. Rasa kuatir le. Orang susah sih rapopo. Orang dadi wong sugih rapopo. Tak kaya gambaran ya le. Iki banyu teh harus banyu bening. Coba rasa nasi. Tak nih pripun pak. Yo coba rasa nasi tau. Senteh nyewin ya pak. Yo rapopo. Baik pak. Pahit rasanya banyu putih di genteng genteng-genteng rasanya ini pak maksudnya pripun pak ini ya Leo nek banyu teh ya dirasake pahit tapi bisa dibumboni dikai gula rasanya jadi lebih tapi sing dilem ora gula nih sing dilem banyu teh ya. Banyu putih kuwi ya pancen tane rasane tapi neng awak marai sehat marai seger neng awak ya. Nek kira-kira kowe pilih sing ndi le? Kulo milih teh to pak teh mungkin tiga ikulu mungkin gak lagi ngerasane ilah banyu putih aja deh ya. Orang mewah neng manfaatnya oke banget kehidupan neng dunia yang nung ora sugih ora mulya ya ora apa-apa. Sempenting iso berguna kanggo ngokeh ngene. Nggih Pak, kula mengke belajar sejiat ben saged kanggo ngarep cita-cita kula Pak. Kersane kanggo saged bantu panjenengan kangge pandangannya ya pak.